Sike diudel-udel weteng mloro ra nak mergo krasa sadar lara. Sekali dibis yo ilang lara. Mulane sampean kudu sadar. Allah iku luwih bijak timbang manusa. Allah gambarno siksa-siksa neraka mari lara iku perkarane ora kok perkara siksane. Innaladaina ladaina. Ah, gak mungkin barang luwih gede kok ning barang sing luwih cilik. Di swarga tok arduhas sama watu napa? Walardu. Ana saiki ana didakok endi? Jare bumi. Saiki ana didakok endi? Ana ulama jawab, pokoke nang wis ana mbone ning ndi. Lah ya ning ndi jenenge sik donya, padahal swarga jare ambane sak to. Lah nek Mu'tazilah nganti sik ngotot turung ana swarga. Lah ahli sunah kok sampean pokoke dari pokoke wis ana. Dalile Nabi Adam. Sampeyan nak ngaji ning kitab-kitab tauhid kisah tu Adam. Kok Adam diketokno ke swarga? Berarti swarga ora wis ana. Jare Mu'tazilah rong, oh iku swarga ora arti swarga sing sok ben gawe swarga kebon ngono. Oh lah nek cara Ki Hamid Bedawi Lasem. Aja geman anakmu kuliah nang IAIN kok dadi salat, salat dadi raso. Kan IAIN ono jurusan filsafat, ono jurusan perbandingan mas. Mazhab. Dadi artine akidah sing dhisik iki diubek-ubek akhire bapake pusing. Pusing-pusinge dhewe terus ngaramno anake kuli. Iya, campur rada dhuwit nek filsafatan. Sing ngentekno dhuwit filsafat. Mereka agama ngoten niku. Agama mbok soal mbek akal iku ora ana bare. Nggih. Lha iki kok kados wae diagum. Sak kula tak crito nyata. Wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata napa fil Quran. Agama iku mulai dhisik iku nglahirno kontroversi. Jadi ora Gusdur tok sing kontroversi. Agama mulai lahir iku sing gawa kontroversi. Ketika Nabi Muhammad cerita ning neraka iku ana sajaratus zakum. Innaha sajaratus zakum. Ning neraka ana wit. Jare Abu Jahal penak Muhammad oleh edian. Ndekne cerita-critane dhewe jare neraka panase pitung panase donya. Lah ana ana wit apa ora mati, dadi angus. Jare panase ngono kok ana wit. Malane jari Quran wasyajaratal mal'unata fil Quran. Wit iku ya dadi fitnah. Artinya semua informasi agama iku dadi fitnah. Mergo nek ana wit, lha terus wite iku ning ndi? Wong panase ngono kok ana wit. Iku wektu galeng. Wong ning neraka wis disuwiksa. Nganggo guweni pitung tikelan panase gini donya. Ya cara teori medis, ya mesti wis hancur lebur to. Wis ora iso ngrasakno to. Wong kobong ning pasar klender wis ora iso ngrasakno apa-apa, menawa iku wis kobong tek nga. Agama mau urusane iman. Bukan anggur buat rasional itu rakaru karuan. Wong pepes panas yang ngurus mau dar dar. Gak ngarai song rasa, rasa. Mulane pada akhirnya agama puncak alime wong sebenarnya semuanya wabahu alam. Sekaya Imam Suyuti, Imam yang kekakuati, nafsir alif lamin, ya Allah alamu bimrodi bidalik. Puncak agama itu frustasi. Lho sama tak cerita. Ini pun permainan ilmu kelas tinggi. Puncak agama pada akhirnya subhanaka la ilma lana illa ma 'alam. Puncak agama iki akhire mbok ra roh. Lha tak cerita iki. Malaikat iku ora espol-polan pareke mbek pengiran. Wong jarine malaikat wong paling parek. Iku wae janggal mbek keputusane Allah. Ketika Allah di keputusan ini ja'ilun fil ardi napa? Khalifah, aku iku gawe pengganti ning bumi sing rupa manusa. Iku pertama reaksine malaikat sepundi? Dianggap keputusan sing kontroversi. Sial. Mulane malaikat yo protes, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut dima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqad disul. Gusti, sing reputasine tukang mengalirkan darah. Malaikat bener, manusa mulai zaman pertama Qabil Habil. Generasi pertama paten pinaten apa mboten? Qabil mateni ha. Negara paling demokrasi paling modern kados Amerika. Penggaweane nggih ngebom teng Irak wong mau ta mati bolak-balik. Wong paling modern penggaweane jebule nggih enggak jauh-jauh dari masalah darah. Wong soleh-soleh atas nama soleh ya do ngebom bunuh diri ya enggak jauh-jauh dari wayahe ikut di dima. Sing soleh sing ora soleh pokoke ya enggak jauh-jauh dari wayahe ikut dima. Bahwa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqad. Podo-podo khalifah layak kula Gusti. Penggaweane maca tas.
Nyatane jawabane pangeran ora nerangno, mergo ngene-ngene ora. Jawabe pangeran enak. Ini alam malah tak lamun. Kowe ora apa? Artine pangeran lara jawab. Berarti nek ana agama gak masuk akal ya ora perlu dijawab. Pangeran dhewe sing di dunia ora jawab. Kok kowe melok-melok jawab? Kowe trimo kiai ini paling banter. Pangeran ora jawab, jek kowe napa? Lan ora tak jawab wong ora iman. Apa nek mbok jawab tambah iman? Soalnya jawaban tambah bulat. Lah nyatane tenan. Iku nak cerita versi Imam Nawawi, Mbah Syekh Nawawi sing ngarang tafsir Munir. Mbok tenan mbok ora iki Syekh Nawawi. Nak wau tenan ana Qur'ane. Nah iki sing versi Syekh Nawawi. Yes, yang tadi bener artinya akurat ada Qur'annya. Yang ini versi Syekh Nawawi. Syekh Nawawi banten sing ngarang tafsir Nawawi iku duwe versi terusane cerita ngeten. Sesuai pengenan akhirnya nerangno. Iki versi Syekh Nawawi. Iki keng ngene lho, manusa iku duwe sahabat ana selingkuh, zina, gendho barang ya perkarane mangan. Lah kowe saleh ora tau maksiat ora tau selingkuh, perkarane iki tak tedir dadi makhluk sing ora mangan. Apa hubungane Gusti? Ya hubungane ngene lho, gara-gara mangan di nafsu. Dadi manusa tak tedir di nafsu mergo mangan. Jajal saleh sudah ngalek ngah mangan daging terus nek ora kowe ngarap TKW akeh sing hamil. Jajal gendho kaya apa ora mangan seminggu, selingkuh ta ora? Wong mentale gento, gak mangan seminggu, kira-kira selingkuh ta ora? Mboten to? Saleh sudah langit, mangan-mangan daging kumpul rumondo nek ora gawat. Wah, akhirnya malaikat nantang. Harut marut, mulane satu-satunya malaikat sing dianggep elek, malaikat Harut marut. Nantang. Nggih pun Gusti, kula kei nafsu. Ya, cak jajal dikei nafsu. Warang dikei nafsu didono ning bumi. Lho, iku roh wong wedok adus langsung selingkuh. Terus jare pangeran, manusa iku jek apik, zina ngenteni roh bolak-balik lagi zina. Kowe roh pisan wis. Lah, artine ngene, kabeh iku ora asal usule. Manusa digawe birahi mergo pangeran nektir doyan mangan. Jadi birahi mau hukum akibat sangka doyan mangan. Lah malaikat sok suci iku ora perkara suci, pancen ora mangan. Tugase maca tasbih mesti le mau kula bangno guwentowo sundul langit agak mangan seminggu kira-kira zina to ora ya molat-molat lha iku sing dimaksud pangeran ini alamu mala tak lamun kuwi ora roh apa-apa iku sono hitung-hitungane ngono bareng dikeki nafsu tenan pertama rong wedok langsung selingkuh lha kok ngono ae gletek lha padha kuwi saiki ra korupsi saiki yo dipikir. Seneng kene kafir atau korupsi dana APBD to? Perkarane soleh apa perkara ora duwe kesempatan? Eh? Ora duwe kesempatan. Sing jamin sapa? Nek sampean jabat ora korup. Padha malaikat ora zina mergo ora duwe nafsu. Kuwe saiki ora korupsi mergo ora duwe kesempatan. Jajal ke jabat. Muraine urung ra iso leh. Gak ora rasane di Dewi. Iku pentingnya berpikir secara level awal, level sani. Mulane jari Imam Ghazali ulama-ulama, sak top-tope menungso, kula bolak-balik nang ngaji teng Jogja niku bolak-balik matur. Sak top-tope menungso berpikir level kedua. Sing duwe level Allah, pertama mu Allah tok. Mulane Allah senengane bangga ning Quran ambek level awal. Mulane Allah seneng wa huwal ladzi yabda'ul khalqa awwala khalqin mu itu. Dadi kabeh sing ning donya iki ilmu kelas berat rungokno. Kabeh sing donya iku level kedua, ketiga, keempat. Level awal namung kagungane Allah. Manusa duwe nafsu de birahi mergo ditektir doyan mangan. Nah malaikat iso maca tasbih ora selingkuh mergo ditektir ra doyan padha. Contoh paling gampang, contoh nakalan tapi mesti bener. Teleke manusa ora jijik. Ya mergo kowe didesain irungem iku nek ora teleke manusa ji jajal kanggo pitik menantang. Mergo desain awali pitik ora telek menantang. Nggih to nggih. Padha kowe roh pitik iku kepengin mangan, tapi antar pitik ngono kok doyan. Mulane undang-undang pornografi iku kula lah ora setuju ana undang-undang pornografi. Tapi ora krana kula seneng pornografi mboten. Mergo menungso kalah mbek desain awale. Saiki sampean tak takoki. Wong Afrika atau Rian Jaya udahlah sampean gak ana grenjete.
mergo desain awal irunge sampeyan, selerane sampeyan gak jangkep. Kok ambek wong ngono kok iso iku lho. Dadi wong Afrika wong Irian Jaya udah kabeh gak masalah gak bisa mencek entek lah karoan cekak gak masalah. Malah melaju to. Kowe kon rabi gratis ra mesti gel. Iku artine apa? Misale kriteriane wong jenenge wong lanang ora pupu mesti merangsang. Jadi sapa nek ora pupune wong Irian Jaya utawa wong Afrika? Mergo desain awal irung jenis Jawa ora sambung ambek jenis paha Irian Jaya. Tapi jajar podo Jawa nih. Nara sampean merang, podo wong Irian Jaya di desain irungnya usah buat tapi podo irungnya. Padahal ireng kreting. Lo arti nih, sing saiki sahabat jebule mau level kedua. Level pertama Allah piabak sing pir, bersebopi oleh desain Allah guys. Sarap yang Afrika iso seneng podo kritingnya podo ireng, irengnya. Sampean kok iso ora seneng, padahal kono blodor. Faham gak? Iku pentingnya ilmu ne pangeran. Jadi Allah sing nguasai level awal. Mulane cara ilmu filsafat sing gak karu-karuan. Nah, cara ilmu filsafat tak wonten al-aqlu awal, al-aqlu tsani. Iku mergo perkarane kabeh teori sing terjadi ternyata iku mau al-aqlu tsani, al-aqlu tsalis. Kali-kali tak wari ilmu kelas A, ora men ngaji klunak-klunuk swarga neraka. Kali-kali guyonan ilmiah aja lebokno ati guyonan. Tapi kan masuk akal tadi. Podho-podho blodor, wong Afrika kok ora tertarik. Ya apa dong Afrika orang Jawa mana orang tertarik? Wong kok cempeh kabeh. Padahal cara sampean rasa bloder wis ora karu-karuan pikiranem. Lah sampean ora wong Jawa ora bloder lah calonan ketat wis bingunge ora karu. Wong Afrika roh wong bloder lah ora apa-apa. Mulane undang-undang pornografi cara diundangno tenan ya bingungno tenan. Kriteria mari birahi ku piye? Nyatane wong Jawa ora wong Afrika ya ora piye-piye. Piye-piye. Wong Irian Jaya utuh-utuh tenan. Dari wong Jawa celananan ambek wong Afrika udah dicul. Kowe cek rawan selingkuh sing celananan apa sing blodor? Berarti sing pornografi ora bahaya, sing ora pornografi bahaya. Iku pangeran tok sing pirsa. Lan kula nate tangkleti Gus cara dinan undang-undang pornografi piye? Ya apa artinya ya banjir sing apik wong nganggo kelambi tapi jadi kaitane mbek birahi nak birahi wis selera ngene. Lho kecuali ngene, undang-undang pornografi kita lakukan jeneng sing apik wong nganggo kelambi. Sawangane di dhuwit kelar tuku kelambi ngono. Daripada bloter sawangane ra kelar tuku kelambi ngono. Ora soal birahi nafsu selera urusan. Iku mah wong Irian Jaya bloter. Ambek wong Jawa jarian celananan kowe tak kumpul sak omah kira-kira ora zina mbek sing ndi? Sing celana. Padahal kono sing wis pornok. Mergo Allah piyambak sing roh pikirane manusa. Yo mau teleke manusa cara kowe jijik, cara pitik menan menantang. No pitik janggal mek sampean. Enak endi mangan pitik? Antar pitik kan yo janggal. Manusa kok iso doyan enake ning. Padha kowe janggal piye telek kok pitik tuh? Mergo desaine irung beda mek sampean. Mulane tak kuwatir sebab ana pakar medis sing iso ngrubah irunge sampeyan terus ropo sing rasik dadi asik lha iku. Ngeri ya ben. Menawa ben pakar medis kakuati sumber pakanan tek menungso genetike dirubah mangan tanah tertarik iso ae. Iku betapa pentingnya ngrubah asal usul gen awal. Mulane Allah bangga sekali awala kholqin maksudnya mergo kabeh sing terjadi iki karek ndelok asal usule kejadian. Pitik roh telek menantang kudu desaine pitik roh telek menantang desaine manusa roh telek ji desaine wong Jawa roh wong Afrika blodor ora tertarik desaine wong Afrika antar Afrika tertarik ngono kuwi ya kudu guyu misale wong Afrika pacaran rayu-rayuan bleblen ngono kudu guyu dibleh apa ade cara sampean kan janggal lho asike ning ndi ngono. Lah padha wong Afrika ora sampean pacaran ora janggal asike ning ndi. Paham iku pentinge ngaji. Dadi Imam Ghazali lah darani kabeh sing terjadi saiki namung level kedua, ketiga, keempat. Paham nggih? Dadi cara istilahe tiang-tiang sing pinter-pinter sing saiki ana iku lagi sebab apa wis akibat? Kok sampean bentung ini gitu, iku sebab apa akibat?
Cara aku aduk timbang sampean darani bodoh aduk muni akibat. Akibat Gus dhisik bapakku ora sugih aku teramondok. Dhisik kiai ku ora pati ngalim akhire aku ora ngalim aduk muni akibat ae. Timbang muni sebab sawangane sampean salah kan. Kula dikonco kurang ajare ra karuan. Bocah melarat nganggur. Kowe kok melarat ngas walah bapakku. Lah piye? Engko bapakku sugih aku ora malah sugih. Tangerangan ya bener. Lah engko kowe kerja sugih. Aku ora kerja lah bapakku sugih sugih. Intine salah te bapak Gus ora iso. Aku mau akibat, pokoknya aku mau akibat. Tak ngenangan ya udah bener. Nah gitu, orang kerja lah anak Soeharto tetap suka tuh. Ya mulai tapi nah, ilmu ini buat jerok-jerok orang ngaji sing terjadi sebab akibat. Nah ngaji filsafat tuh mikirnya ngono-ngono mulai tuh dora sholat, dora kuapok gie-gie sing anak kuliah sambil sakt kabeh. Mulai nih agama coba takokno secara akal. Memang agama itu banyak yang masuk akal, tapi menyisakan misteri. Mengenai cara sulis, cara hadat alwi, misteri ilahi. Kadang ya kena dijawab tenan. Iu mau agama itu membawa misteri. Zaman Allah kalian malaikat mawon, ketika angkat manusia dari khalifah, malaikat gak protes. Iu atas alufiyah, majib situfiyah wasfikut. Dima. Akhirnya bareng Allah nerang. No. Kemudian malaikat nanti nemuin apa? Subhanaka, la ilma lana illa ma'alam tanah. Innaka antal alimul hakim. Bukan kalau terus nongin. Ya.